Halo sedulur. Oke, aku Pak bahas iki pengoperasian ideal sing nganggo tombol keyless start stop engine. Nah, pokoknya wis ra nggo kunci kontak, intine nggone kok tok. Iki mobile Agya TRD Matic. Nah, iki kok ngene. Nggih, oh yo, iki buka ya. Nampak. Nah, oke, Agya TRD Matic. Nah, ini Matic. Kesalahan sing umum wong kuwi nek wis kok ngene kan iki wis ra butuh kunci. Biasanya kuncinya geledak kene nek ora geledak jero tas. Kesalahannya umum begitu mlebu Grab, oke. Langsung ngidak rem oke. Just langsung meja tombol. Jreng kok kuwi. Ya bener kok kuwi mobil murup, cuman iki ora disarankan. Nek caraku untuk menjaga keawetan, keamanan dan keselamatan berkendara ana prosedure. Oke ya kok langsung mlaku blet oke murup iso. Lah kita kenake cara-carane ben untuk keselamatan dan keamanan juga keawetan kendaraan Anda. Kok ya sedulur oh. Nggih kok sedulur kita pateni sik oh. Mobile. Jas tak pateni. Dadi kok dadi balene maneh dhewe mlebu tutup Grab. Oh kuwi. Tutup Grab. Iki pejat sepisan kene. Kedap. Pejat sepisan. Berarti iki kedip-kedip oke ya, pejat sepisan iki kedip-kedip oke. Kata ora sedulur? Kata oh. Iki kedip-kedip oke. Iki kedip-kedip oke. Oh ngene. Wes, pejat sepisan meneh sedulur. Tep kok kuwi. Nek pejat sepisan meneh kene biar oke murup kabeh. Oh. Biar murup kabeh. Murup kabeh. Apalane yo? Patane iki yo. Pejat sepisan. Kene kedip-kedip oke yo. Kene kedip-kedip. Oh kuwi. Wes, pejat sepisan maneh. Biar. Nah, ke lampu ke murup kabeh iki, kaya lampu Natal, rame. Gunane apa? Gunane apane lampu-lampu iki kan kayak pengecekan indikator-indikator. Misalnya ono sing kudu murup terus bar kuwi mati sedelok to. Iki yo. Ya iki. Suhu iki yo. Suhu. Iki oke. Airbag oke. Dadi murup biar oke bar kuwi mati. Artinya apa? Artinya lampu-lampu indikator ning kene iki normal, enggak rusak. Suatu waktu ada malfungsi pada indikator misalnya kayak mau airbag ya kene iso murup. Lah nek kita enggak ngecek kayak ngono, akhirnya kan orang ngerti iki lampune ning kene indikatornya normal apa ora. Oke ya. Nah, iki sabuk pengaman, iki UKW handrem, terus ke aki, ke oli, ke power steering, EPS, ke power steering mas elektronik sih motor ki. Terus ke engine check. Nah, nek wis kok kuwi nembe ki yo, aduh brake ndeloke. Kae reme tidak nyet, oke reme tidak. Kenene ora kedip-kedip, kenene mancer kelir ijo, pejat. Jreng. Murup. Nek wis jreng murup, iki semene kondisine do mati kecuali ke karena aku nganggo seatbelt. Ki mergo handreme sik murup. Nek wis kok ngono, pertama ben aja sungu, AC-ne diurupke, yo. AC-ne diurupke. Nek pertama yo nganggo ki apa ora? Max Cool. Langsung matis. Lah kene nek kipasnya kegedean kok dialonke ra. Iki suhune dimaksimalke bener, maksimal suhu, kipasnya dialonke. Lah iki ambek kene iki. Iki yo. Iki mati. Ngurupke Max Cool. Iki kipasnya dialonke ya. Bocek kepencet sing piye yo. Iki. Cas. Wis.
Kalau Pak nyetel audio, ya nyetel audio saiki sisan. Aja nyetel audio karo mlaku, karo jalan. Ora aman. Oke. Lamono Pak orang kok karo mlaku. Saiki disetel kok pas mlaku disetel ya setel saiki ta. Oke yo. Tep. Wis. Karep Pak nganggo apa? Misale Pak nganggo Bluetooth apa? Nek agian ning kene wis ono nggih. Wis ono Pak nganggo apa? Oh, modene apa? Modene nganggo iPod apa-apa kuwi. Wis, nek ge wis kabeh, sedurung mlaku ki ngecek rating apa? Iki kene. Dipaske. Nah, nek mobil pribadi sing nganggo dhewe tok, wong liya biasanya ora sering-sering ora ono wong liya sing nganggo, biasanya ora sering-sering kudu nyetel iki spion iki. Tapi nek sing nganggo wong akeh, apa ya bapakane, ibune, kuwi. Adine, ponakane dok nganggo, melu nganggo, sedulur, kuwi ya biasanya kan iki diganti-ganti. Iki dhewe kudu nyepake kok ngene. Wes begitu pula spion jaba. Spion jaba. Kadang-kadang kan nek pas parkir kan sik kelipet koke. Dicek, buka, terus wis buka. Terus atur kanan kiri ne. Lah iki nek agi ambek kene kan atur kanan kiri ne ben sesuai. Lah sing kono sesuai urung. Oke. Sesuai. Sing ideale kok kuwi iki bener-bener metu. Spion iki bener-bener metu. Iki contone. Nah. Ngon pojok bokonge mobil pucuk mburi kiri iki ketoke sithik bae. Rata-rata kesalahan wong ki ngene semene. Nah, kok ngene. Iki ora aman. Ora amane mergo kurang metu. Spion iki metu. Nah, kene ngerti pucuk bae. Wis pucuk cukup lagi delok ning ngene kan beda. Ana tiang sing ketok. Yo ora ana tiang ireng. Lagi ana ki kan ana tiang ireng ki, ketok. Lah nek mau kaya ngene setelane kan tiang ireng ora ketok. Bener, Pok. Kok setelane kan tiang ireng ora ketok. Padahal bahaya. Iki kok pucuke ketok sithik wae. Wis. Oke. Lah kejaba nek Pak mundur ya diparake mengisor. Parake mengisor. Nah, Pak mundur pengarake mengisor. Nah, gunane spion kuwi. Pak mundur parake mengisor. Oh, berarti kan ngisor ana jenggulan. Kuwi ya, sedulur. Ana sedulur. Kok kuwi. Gunane kok kuwi. Nek Pak mundur parake ngisor sedurung ndelok dhuwur kok kuwi. Wis nembe mundur parake ngisor. Mau sedulur. Kuwi. Wis nek wis siapke spion, wis kanan kiri nembe sabuk pengamannya tinggo sedulur. Oke sabuk pengaman. Sera nyong nampak nganggo sabuk pengaman, sedulur. Sabuk pengamannya tinggo. Dadi nganggo sabuk pengaman aja karo mlaku. Iki sabuk pengaman tinggo nganti muni ceklik. Kok kuwi. Sabuk pengaman tinggo aja karo mobil mlaku. Wis anak wis ya, oke. Posisi oke. Sikil sik posisi ning rem. Oke, kondisine P, nembe iki dipindahke areng ngene D. Areng pindahke ngene D. Apa Pak mundur kena, pindahke ngene D kena. Ana wis kondisi kok iki nembe handrem dunke. Mas Dulur. Lah nek pomo kaya agi ya oke. Nek posisine ning kene apa? Urung P. Ki kok nek dipateni koke. Oke. Ya kelem mati. Mobil mati. Posisine kene urung iki. Cuman kok nek pas Pak nganggo iki nek tidak oke, tidak starter maneh. Daerah gelem. Iki wis tidak rem, starter maneh, daerah gelem murup. Ora gelem murup. Ketap-ketip tok. Karena apa? Karena posisine ning kene durung ning gone di carane iki surung bae ning gone D. Surung ning gone D. Reme tidak, oke ndi ketok reme tidak. Ambek kene di pecet. Kuwi murup sedulur. Begitu pula nek Pak Mateni ya. Pak Mateni wis mandek, wis kita rem. Dan
ngetak rem, misalnya mau ning ngene D oke yo. Pak mandek kok wis tidak bayar rem set, wis tidak set. Parake ning ngene P, handrem tarik, crack. Wis AC-ne pateni, set. Audio Pak pateni kena ora kena. Akhirnya Pak pateni kok kene mejate rada suwi. Iki setuju sik ra? Oh, setuju. Matane kok kene rada suwi mejate. Nah, mati. Tap. Nembe kene di pateni. Tap. Wis kok piye? Rampung. Cuman nek mobil wis iso nglipet jero, sedurung dipateni sedulur. Sedurung dipateni. Iki ne sedulur ditekuk kanone. Nah, kok kuwi. Oh. Oke, nembe pateni. Nah, pateni oke, wes kelar. Sabuk pengaman nembe diuculi. Ces. Wes, rampung. Foto. Bocek kelalen kuncine ketinggalan, no? Kunci digawa. Oh, wis dulur, oh, wes engko tak gaweke nek sing nggo gawe mobil manual tak gaweke iki mobil matic soalnya, oh. Oke. Yuk, suwun-suwun.